Niki wonten sekedhik rezeki saking Purapada Wenang kagem Simbah. Oh, Niki mugi Simbah awet sehat panjang umur tutuk anggenipun momong anak putu. Nggih, Mbah. ya nduk aku ya matur nuwun banget ya. Sami-sami. Matur nuwun ya lho. Nggih. Niki rencane kuat ah, Mbah. Pangluka dulu ya. Pangluka. Ya, sukses. Sukses selalu. Ha. Staples di. Bisa kok staples. Niki kersane mriki wonten perlu napa nggih, Bu? Saderenge nyuwun pangapunten, Mbah. Nggih. Panitia Purapada Wenang. Oh, nggih. Dalam rangka Biaya Nyepi. Oh, Niki nggih. mengadakan kegiatan baksos. Oh, nggih. Niki nyuwun pangapunten niki Nggih. enten sedikit baksos dari panitia Nyepi tinggi Oh. Simbah mugi-mugi mungkin saged bermanfaat. Wah, tungkara, Bu. Matur nuwun. Mugi-mugi saged tahun ngajeng saged maju lan ngrembaka nggih, Bu. Kula tampi niki, Bu. Nggih. Nyata mawon nyuwun pangapunten pun Monggo nderekaken boten pinarak Matur rumiyin. nuwun, Nggih, Mbah. kok boten ngasta yongsong niki wau. Boten. Oh, nggih. Monggo nderekaken. Nggih. Monggo. Oh, nggih. Oke. Nggih. Mbah niki nak ajeng ngrayake riyaya Nyepi. Niki umat niku punia kangge simbah. Sawontenipun niki simbah tampi. Niki sedaya pinaringan rahayu kanthi dinten Nyepi niki, Mbah. Nggih, Mbah, sami-sami niki sedaya rahayu. Mugi simbah sehat terus. Nggih. Nggih.
Iki kula kalian rencang-rencang panitia hari raya Nyepi ngontonten baksos bakti sosial dalam rangka napa niku perayaan hari raya Nyepi. Mugi-mugi niki bermanfaat kagem keluargane Simbah. Nggih kula kalih rencang-rencang nyuwun pandungane Simbah sak keluarga mugi-mugi ngenjing acara Nyepi diparingi lancar. Amin. Waktu aturaken matur suwun. Nggih matur suwun. Nggih. Mugi lancar acarane. Nggih, Matur nggih. suwun. Nggih. Nggih. Matur nuwun nggih Mbak, mugi-mugi sing kita jeneng lancar sehat salawase. Nggih. Ngaten nuwun. Nggih. Matur nuwun ya Mas, Mbak. Blusukan iki. Sianes. Bolang. Sik. Ini kita mana nih? Niki kami panitia Nyepi Purwokerto mengadakan baksos. Niki nyuwun pangapunten niki saentene nyukani kalih Bangjiman. Bangjiman. Bermanfaat nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Mas, Wis, Mbak. fotonya nggih, tiga laporan.
itu sehat kan. Kanggo Simbah paling sehat. Ini baik. Matur nuwun sing ageng-ageng sedaya kadene sehat. Wis ora iso nyang ora betamaku. Nggih. Nggih matur nuwun sedaya mawon. Matur nuwun dipun paringi sedekah. Nggih simbah kula mung matur nuwun enten nggih. Sedanten mawon nggih Bu. Terus sama Bang. Oh nggih. Jenengan nggih. Monggo-monggo. Nggih, matur nuwun. Nggih. Saya mawon. Yuk, saya mawon. Matur nuwun.
donganipun mugi acara niki anu saged berjalan kanthi lancar nggih, Mbak. Nggih, kula dongake, kula matur nuwun sedaya mawon nggih Bu, Pak, dikasih garan. Nggih, sami-sami, Mbak. Sehat terus nggih, Mbak. Nggih, matur Nyuwun nuwun. pamit. Nggih, monggo. Pak Dianto. Nggih, matur nuwun, Mbak. Matur nuwun Nggih, nggih, Pak. nggih. Apa ini, Bayu? Iki mana tanggane kepiye? Pesan apa? Yo wis tuku dulu Pak. Alah ben mandek sih. Ora. Wis robak. Terus kan mboten iso tangi, Mbak. Kula-kula mboten teng pundi-pundi. Nggih. Oh, nggih. Ngoten niku. Iso Entuk sepuran mam. sejenak sepucuk sendok. Nggih, nggih. Pesing, Bu. Nggih. Kek jenengan sareng nggih. Oh, nggih, Mbak. Oh, lagi. Sehat terus, bagas waras, panjang umur, nggih. Nggih. Ngoten mawon nggih, Mbak. Terusan nggih, Mbak. Nggih. Nggih, monggo, Mbak. Pun nggih, Mbak. Nanti, Mas. Ibu kemana? Mamimu kemana? Laluan, Mbak. Anaknya Pami. Ada kok jenengan enggak mawon, banget mriki mawon dapat napa. Pindah niki wonten sekedhik rezeki saking Purapada Wenang kagem simbah. Niki mugi simbah awet sehat panjang umur tutuk kanggenipun momong anak putu nggih Mbah. Ya aku ya matur nuwun banget ya. Nggih. Sami-sami. Sami-sami. Matur nuwun ya lho. Nggih. Niki rencange kuatah Mbah. Mengatur mawon ndak nyuwun pamit nggih, Mbak. Pun nggih, Mbak, nyuwun pamit. Matur nuwun. Ya nggih. Oh, ya nggih. Wis itu calon.